Margawe maneh margawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil kegiatan setiap hari. Video diambil ketika pulang sekolah. Iki mau aku bar ngeterno bocil sekolah. Mergo lagi PAUD, mangkane tak tunggoni sak mulai. Terkadang ya gelem ditinggal nang jopo, tapi nek terkadang juga gelem njaluk tunggoni nang jerone kelas. Lek kanggone aku cek piye-piye gak apa-apa, pokoke gelem sekolah. Soale umure ya lagi 3 tahun lebih durung sampai 4 tahun. Sesuk lek wis umure jangkep, sekolah ya gak ngarah molor-molor. Untuk sementara iki dituruti wae sak njaluke, njaluk terno nang jero kelas apa nang jopo. Tapi tak usahakno iku tak terno, cuma aku ngenteni nang gone jobone kelas. Mergo lapo kok tak usahno ngenteni nang jobone kelas, mergo ben kulino sesuk lek wis masuk TK iku ben gak njaluk tunggon nang gone jerone kelas terus. Sebelumnya masuk TK iki dilatih sithik-sithik alon-alon ben nang gone jero kelas dhewe tanpa orang tua. Mergo bocilku iku super isinan. Lek wayah maju, lek ana wong tua ndraping nang jero kelas iku biasa gak gelem maju, mergone lek diawasi iku isin. Mangkane iki tak latih alon-alon ben rodok kendel sithik. Masih lanjut mergawe, iki mau aku bungkusi magor putihan. Iki mau aku diteri 4 sak. Lah iki engko jam 1 selak apene digawa, mangkane iki rodok ngebut sithik. Lek ora dikebut, wedine engko gak ngatasi, malah engko lek wis dititik lah ngurung mari ku malah gugup gak karu-karuan. Iki mau wis oleh 2 sak, kita lanjut ngepaki. Wis kaya biasane carane ngepaki. Ngepakine wis oleh 5 pak, ganti ngiketi. Diiketi, ditata taline ku mau terus diplekno mine sing oleh 5 pak. Bar ngono kita tali menali. Dan cara naline ya wis kaya biasane sing tak lakoni.